Pas sarapan yo enek wong adol tolo-tolonan ngono kae dibotok ngono kae. Tawon anu, Bu. Tawon glodhek biasa kuwi. Nggih, tawon kilo 80. Dibotok gunane. Nah, iki kan ra kena dibotok. Jempolan. Pangkling kabeh wong-wong. Kejene ra. Pangklinge opone opo panggah ayo. Pangkling ta. Untuk taune lemu di. Iki lebih dewe lemu kae kuwi tok. Niki wer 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 wer. Niki wer lan di kuping lho, Gus. Wis ya ngono. Beneran gara nekel iku kok nene isor kono ae sebelum nene.